Yen wis ngomongna warisan, kabeh wong dadak dadi pengacara. Nyong sing luwih berhak, nyong sing paling rekasa, nyong sing gemen ngopeni wong tua. Padahal bapane durung suwe ninggal, bahkan kuburane bae asih teles. Gemien pada rukun, mangan sameja, gemuyu bareng, tapi karena warisan kabeh berubah. Sedulur sing gemien saling membantu, saiki rebutan hak. Kakang sing gemien selalu ngopeni, saiki diomong serakah. Hati sing gemien paling rekasa, saiki rumangsa paling berhak. Sing gemien ora butuh, saiki malah njaluk bagian. Ibune cuman bisa meneng, nahan banyu mata ning mripate. Gemien wis pada janji, sing penting sedulur kudu tetep rukun. Tapi saiki warisan sing sebenarnya berkah malah dadi pemisah. Sing gemien saling percaya, saiki saling curiga. Sing gemien mangan bareng, saiki tukaran nang pengadilan. Sing paling larani sawise kabeh entek, harta, tenaga, lan peseduluran. Engko nembe sadar bahwa sing paling berharga kuwi kudu warisan, tapi kerukunan sing wis ilang. Tapi kabeh wis telat. Umah sing gemien kebek kenangan saiki sepi tanpa canda tawa.